Halo, piye kabar jeng? Si cai kabar piye? Lu, dadi rondo? Walah, sido rondo to. Lah, mbiyen tak pera gelem. Yo wis ra popo, saiki dene tuwone. Seduluran wae yo. Asik. Yen mulo sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe loro ra wungu saiki wis dadi rondo naging paye kabeki wis kebacut ibarat bubur rabakal di sego mulo gintungku iki tanpo upomo ngerti ngano lamaranmu sing tak tumpu yore ngerti arek kleru mesti biasanya tak tumpu aku ngeran judulnya tangannya Gusti kok ya wadir ngerti yuk kape iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kue lanaku muka dadi judulnya rakeno perawan Sampaian sabar ngintini hingga nyatani tresnomu tulus lan suci cinta suara singkiri pangampurane andung tresno bebujuan selawasi rapopo ora kena prawanes klorandane yo rapopo marasa ngajari wis pinter masak pinter nglatih wong lanang yo to rasa ndadidik asik goyang yang penting happy yo yen mulo sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe loro ora wurung saiki wis dadi rondo mamping piye kabeki wis bakacun ibarat babu rang bakal dari siku mulo kintangku iki tanpo pomo ngerti nganu lamaranmu sinta tanpo iyo nek ngerti ngono kudu nganti bomburi dadi pengarep meh enak ya to kabeh iki ora perlu diketuni janji kumbien aku sanggup lah ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone sampan yang sabar ngintini ingin ajani tresno mu telus lan suci cinta suwan sing kidupan ngampurane andung tresno bebojuan selawasi andung tresno bebojuan selawasi Hehehe
sing penting judul-judul dadi koncone ya. Sip, tadi seduluran. Opa.